Matur suwun aga nada campur sari. Monggo Cao. Menika sinambi ngerantos suara tenggonikan kanthi ben gados busana langsung kemawon kita bikak sesarengan Arcana Audio Sound System. Monggo. Ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng lelenggan kanthi martu martikaning penggalih panjenengan sami ing dinten menika mapan wonten pidalipun Bapak Jali dalah Ibu Sumining sakeluarga mapan wonten pradesan Wotan Ngare Kalitidu Bojo Negara gumlegaring rental audio sound kasengkuyung Arcana Audio Sound System pinjil saking Kedung Mas Kali Tidu. Ngaturaken salam taklim kula dumateng panjenengan sawi para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalam asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Mugi kabagas kasarasan tansah tumandang tumanduk wonten ngersa jenengan dika sami dalasan kulawartin sagung dumadi. Kunjuk dumateng panjenenganipun para alim ulama kang rinten dalu tansah sumanding pring kitab suci ingkang dados panuntun kiblating panembah kula lan panjenengan sami ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para sepuh pini sepuh saha aji sepuh para pangemban-pangembating praja para satriyaning negari ingkang minangka pandhap-pandhoming kawula dasih sumrambah dumateng panjenenganipun Bapak ingkang hangayai pusaraning adil wonten pradesan Wotan Ngare mligipun wonten pradesan Kedung Mas setap dalah sedaya perangkatipun ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para kadang-kadang seniman seniwati kang rinten dalu tansah duduk andudah ngrembakake seni budaya ing Nuswantara ingkang satuhu bahagya mulya. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun kepunden kula keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Jali dalah Ibu Sumining sakeluarga. Ing ari puniki panjenenganipun Bapak Jali dalah Ibu Sumining sakeluarga katomben kajegrokan Segara Madu Angrakit Sekar Cempaka Mulya Ami Maha Suta Hamargya Siwi panjenenganipun putri kinasih inggih menika Nimas Ayuwinda Vita Oktaviani ingkang sampun jinatukrama kalih panjenenganipun Raka Mas Bagus Muhammad Ali Sabirin putra atmaja saking panjenenganipun Bapak Sardi dalah Ibu Suwarni mijil saking dusun Cengungklung Kecamatan Gayam Bojo Negara ingkang sampun hangayai ijab kabul antawis tabuh 8 kala enjang sampun sah miturut tatananing agami sampun sah miturut tatananing nagari. Sumangga dedhapaken nurisang temanten kali menika kita dongaaken muga-muga saged mijil dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Mugi-mugi enggal pinaringan putra-putri ingkang saleh lan salehah. Ibu bapak sagungi para rawuh sakderengipun adicara saka paresika kawiwitan monggo panjenengan sami kala dherekaken manungku puja ngraosaken syukur dumateng Dat ingkang Maha Kuwaos inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Awit punapa para rawuh
ing ari siang puniki kula lan panjenengan sami tasik pinaringan kabagas kasarasan, pinaringan nikmat gumlegaring padang agesang, saengga kita sedaya saged makempal dados tunggal. Derek-derek angestreni, derek-derek hanyeng kuyung punapa ingkang dados panyunanipun Bapa Jalidah Ibu sumining sakeluarga. Sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk wonten ngersa dalem junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Salah satu galing nabi ingkang saged pinaringan syafaat dumateng umat ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak saking para rawuh ing perangan kalih menika kawula sakanca arupi panglipur campur sari ringkes akan ada mijil saking Besah Kasiman ingkang kawula pangarsani piyambak. Kawula dipun timbali keluargaku saking panjenenganipun Bapak Jalid dalah Ibu sumining sakeluarga. Badhe caos panglipur dumateng handika sami kawula sampun beto kalih swarawati kula ingkang badhe caos panglipur dumateng panjenengan sedaya. Pramila kawula tepangaken setunggal kanthi setunggal sinten ta ingkang badhe ngayahi caos panglipur dumateng handika sami. Milai saking tengen piyambak pesindian kondang kaloko ontran-ontrane campur sari akan ada mijil saking Besah Kasiman lamun to Cinandra lembiane mblarak sempal palarapane nyelot cendane rek maneh hangembang bakung lambene mingir manggis karangan lamun to mesem sepet madu. Salah satu galing swarawati pesindian kondang kaloko mijil saking tlatah Blora Mustika mapanipun wonten Pradesan Kedung Tuban Kecamatan Kedung Tuban Blora Mustika pinaringan jimat asmani Mas Ayu Adika minus aga nada ingkang angka kalih. Salah satu galing swarawati ingkang sampun caos panglipur dumateng panjenengan sedaya keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Jalidah Ibu sumining sakeluarga. Lamun to Cinandra ya ora kalah karo Mbak Yune. Pasuryane ngedap-ngedapi kaya ulan purnama sidi rek maneh hangembang bakung. Bangkeane nawon kemit driji amucuk Tanjung rawana kaya bongkok sumindi. Lamun to mesem sepet madu alisin nanggal sepisan lamun to melaku kaya macan luwe. Sinten to menika pesinden kondang kaloko tasik SMP sampun manak ping pisan. Penaringan jimat asmani Mas Ayu Ulin Cemenul ing dinten siang puniki kawula modern makarya piyambak kasengkuyung gumlegaring rental audioson kanthi kekuatan 6.600 watt kadoson jebloke Gunung Semeru. Arcana audio mijil saking Kedung Mas. Ugi kasengkuyung dokumentasi gratis Pak Jali. YouTube luar biasa. Mas Usro, YouTuber dari kawasan Ngasem. Ugi kasengkuyung Antok Kliwir Channel. Monggo jenengan subscribe gratis benjing saged
nek pun bakdo paripurnaning adicara menika njenengan saged pirsani wonten YouTube. Kawula Dimas Bagus Santok Kliwir ngaturaken sugeng sonten, sugeng pinarak, sugeng lenggan kanthi mardikaning penggalih panjenengan sami sinambi hampir sani kebiar campur sari ringkes aka nada nuwun kula nuwun. Suasanane rimis ingkang nemben mirsani wonten channel kula matur suwun. Wis ra. Subscribe pira to? Ya. Oh, pinter. Akan ada campur sari ringkas. Arcana audio atau ini channel Wasek. Sembah nuwun luar biasa Arcana Audio.